Surya Buana, Raras Kawerian, Maska Audio, KA Lekting, La Sumangga. Ya ampun. Wong ayu. Nggih, Kang Mas. Oh, aku ora bakal larani ngatur. Saestu, Kang. Iya, tresnaku terus sing batin. Kok mesem. Nah. Kurang apa aku iki dadi wanita? Kurang apa aku iki nggone tresno? Neng nyatane sliramu nglarani ati, ati tatu ora bisa ditambani. Mripat iki wis ora bisa tak Bati
lagumu curhat ora? Enggak,